Ngalah. Dompet isine mengkur kertas kabeh. Terus kepiye iki? Wis enek duite. Bar bodo iki yo. Ngapa? Ngapa, Bu? Kok rengut kowe tinggal bojo ngono to? Tinggal bojo. Iki lho Pak, dompet wis kosong blombong iki lho Pak. Mumet Pak. Rasa mumet lho, Bu. Iku Pak dalane. Diguyu malahan. Iki dompetmu iki isine iki war kertas iki dompet apa museum anu stroke belanja iki. Embuh, Pak. Paling yo nek mentang-mentang bar bodo lho, kabeh yo barbaran lho, Pak. Lah yo sing sabar to. Kembali ke Fitri. Piye iki jajal? Ya sering ngono sabar ya. Iki apa tak iki. Nah, sisa wingi kae ya. Nah. Apa Bu, Pak? Ya, itu penyelamat hidup jadi. Telat Pak kowe kei THR aku. Jane iki yo diawal kae to. Dene tak kei THR kan wingi awal wis entek, makane tak kei THR iki ya. Ya wis aku tak balik anu sih, nang mburi sih. Alhamdulillah. Jejek enek kelipan duit, enek THR barang matur pun. Apa iki? Alah, gampang bayi. Iki lak bon-bonan to ya, bayar token, bayar. Alah bayar banyu listrik. Bare budrek kae ning ngene iki, bukane nambahi anu malah tambah beban hidupku. Oh no. Iya.